Ya. Iso ngendi lho? Saka omah. Iya, men dadak arep omah. Arep syuting kok malah njupuk topi iki kepiye to, Dekan? Ben eyup to. Wong ya ora panas ya. Ora panas Ngombe kok dulu. topi ora. Wis kok piye? Ngombe. Iki dek Engko kepiye? engko gampang. Aduh. Ah, mula tak critani ngene. Wong iki teko aja nyok wae adat. Oh. Nek adate ade nyok kepiye wis ngono kuwi wae. Mergane tak ono cerita ngene, Dan. Piye? Zaman biyen iki ana perempuan setengah baya. Iya. Setengah baya yo tuwa ora, enom yo ora. Nah, kuwi arep tilik kancane nang rumah sakit. Bandira lah pas nyebrang dalan kuwi, dekne nglenger lah. Heeh. Ketenggel ambulan. Biar ambulan gak jikuk pasien. Nah, akhirnya kan dekne diunggahke sisan nang ambulan. Heeh. Digawa nang UGD. Nah, pas nang UGD kuwi ana malaikat teko. Malaikat pencabut nyawa kuwi. Oh, iya teko. Nah, sing wong wedok setengah baya mau lah. Mikir, iki sing dijabut iki aku apa pasien sebelahku ngono lho. Lanjut dhek takon karo malaikat iki. Hei malaikat, apa jen iki wis titi wancine aku kudu ra ono. Njero malaikat iki dibukake catetane. Oh ora, iki jatahmu jeh dawa. Aku arep nyabut sing sebelahmu. Oh ya wis. Nah, mbasan denen iki wis ngliwati masa kritis. Mari saka komane iki mau. Berangsur-angsur dhek pulih. Nah, mbasan wis pulih kuwi, karena dhekne ya wong cen wong duwe, wong hitungane wong sugih. Akhirnya dhek mutusi ngene, wah aku umure jeh dawa iki. Piye carane aku ben ketok enom. Dhekne operasi plastik. Sandang Oh, kuwi. anggone ganti. Oh, kuwi wong sugih kok ya. Nah, Itu wong sugih Dekan, kuwi wani operasi plastik iki. Kuwi kan akhirnya dhekne nganti tampil kaya enom neh ngono. Nah, pas bali blonjo misale ngono kaya saka Matahari wong ngono iki, nyebrang dalan kuwi dhekne nglenger meneh. Ketenggel motor meneh. Ketabrak meneh. Iya ngono. Ketabrak. Heeh. Langsung malaikat dicabut meneh. karo malaikate. Tek. Oh. Nah, dhekne kan protes. Loh, malaikat, kok aku dicabut nyawane? Lah dik kepiye to? Lho. Lah sampean lak omong nek aku umure jeh dawa to. Lah sampean iki sapa? Lho aku sing seminggu kepungkur nang rumah sakit ICU kae. Oh, lah di ngapura aku pangling iki. Ha wis kuwi tak cabut ha ngono. Dadi wong iki aja ngowahi adat mergane nek nganti kowe iki ngowahi adat malaikat pangling kuwi kejabut kuwi nyawane. Mergane nek- Berarti nganu ya wong-wong nganu ya Dik, operasi wong operasi plastik barang ya nganu ya. Malaikat Mangkling ya. pangling. Ayo. Lah nyamarine ngono kuwi nganti malaikat pangling lho. Sane gebeling wae, sane nek jaman cilik mbiyen iki ya iki to. Kan nek jaman pengabul iki lho, iki ngabul meneh wong mbiyen. Kan ana ya pas turu ade dicoreng-coreng kae nyamari lho. Lah iya. Jarene apa jarene? Jarene ya to, engko samare iki Malaikat. arep bali ro iki Pangling. kaya ngono Pangling. pangling. Sing ora iso bali ngono kuwi. Ya makane kaya ndul bareng wis tetep biasa, biasane piye ngono kuwi. Natural wae ora menyang nganggo topi-topi lho. Kowe lah. Iki ge action. Ora action nek Iki kontene lho. Dilalah kok pas bengi kuwi jatahe malaikat iki arep nyabut sing nggo topi bunder ayo malah kowe sing kecabut to. Ya ojo pengen panjang sehat bagus waras. Samare mendang malaikat iki pangling. Duke oke ngibadah ngono. Ini tuh kayak ring ibadah. Nah, apa meneh iki ceritane iki? Wis. Wis sik nek di iki Paling mengkola sithik ning iki iki. piro menit? Paling Kurang meriah suarane, kurang meriah. Menit. Piro menit? 3 menit. Ayo nganu wae. Tambahi kowe.